Wontenipun asan arupi jajan pasar. Para gumandhul, para kapedhem, para kasimpar ngamuningani dumateng Kanjeng Nabi Sulaiman alaihissalam ingkang nguwasani kutu-kutu walang atoga saklumahing bumi sakureping langit, ugi kangge ngluhuraken kaki dagang nini dagang, kaki tani nini tani. Pramila dipun kawuningani ugi dipun luhuraken. Mugi tansah njagi kawilujenganipun sedaya warga desa Kunirejo Wetan, wilujeng sak tanem tuwuhipun, wilujeng sak raja gadahanipun, rahayu wilujeng slamet mboten manggihi alangan setunggalipun ruh beda menapa-menapa. Anggenipun tanem pantun tinebihna saking ama ugi kala, pikantuk barokah saking Gusti Allah, saged panen ingkang kathah dalah melimpah, satemah saged manfaat ugi nyekapi kabetahanipun sedaya warga Kunirejo Wetan ingkang caket ingkang tebih ingkang mapan wonten bumi suci bumi pertiwi Kunirejo Wetan mriki, ugi ingkang wonten papan pundi kemawon mliginipun ingkang wonten perantauan.